karo ki wong nyeluk calon bojo kok Pak yo Mas. Nggih, Mas. Lah Criose badhe gantos mobil. Anu jelas ini. Iki kan rong payu. Lah rencanaku kok nak payu tetep tak ijone sing rada apik. Nggih, nggih. Iki awakmu yakin tenan. Terus yo wis omong bareng nang ngene wong tuamu. Ngene lho, Dik. Masalah nyukupi sampean rasa kuwatir, insyaallah kabeh bakal kecukupan. Terus anak-anakmu kabeh yo tak sekolahne sing dhuwur. Nggih, Mas. Kula sampun sanjang kali Bapak Ibu. Iki awakmu wis siap tenan yen urip karo aku tak jak mulih nang Kediri. Lah, kuwi lumi ketok Sume, mobilan, sugih tenan. Wagah di dhuwur ngene. Wah, yo masuk iki. Pak No. Masa Allah. Panjang tenan sing diomongi bocahku. Wis langsing, toblek, sing enom pisan. Gembrek ya? Nggih, Pak No. Raimu lho, sing gebrek aku, Pak. Sik tok jane iki sing gembrek sing iki apa sing iki ta? Kula, Pak. Aku, Pak. Kula, Pak. Asline kula, Pak. Masa dong aku. Mbak. Aku tak tekok sampean aja nesu ya. Lah nyapa to Mas kok nesuke? Kok gak apa-apa. Lah ya to, Mbak. Sampean iki lah ayu-ayu jenenge sorengat. Nyapa kok gak supangat ae pisan. Ngawur ae. Sore ngati jenenge jamuku, Mas. Lek jenengku Mbak Ana. Tapi nek gak enek kondhane to, Mbak. Rumangsamu lo ye anak konda iki. Oh alah, tibake sorengat iki jenenge jamu to, Mbak. Ya to Mas. Sorengat. Isuk ngombe, sorene jengat. Hah? Jengat. Mbok. Masuk iki. Ya wis lek ngono aku ya racetno jamu sorengat ya, Mbak. Loh, sampean pas di bojo. Urung. Lah ngono kok kon kene jamu sorengat. Lah engko lek jengat piye? Hayo. Alah, gak apa-apa, Mbak. Dene engko panggan jengat tak kewethoke tak pakane kiri. Lah nyapa to Mas kok malah mbok ketokke? Lah terus iki apa? Wong ra patek kangge kok. Hah? Jan pembeli gendang. Jane cakek kencelong kopi to. Genten ning kene Katmang lha malah enak suka pari sukone kono. Pancen glegok jalan tenan. Sopo ngebeli rampane raiku, Mang? Metu kowe, Cuk. Aja wani soto dirai. Pak No.
sik to, Mbak. Iki jarine warung pangku. Lah aku kan mangkor enek sing mangku. Enten, lah pojok golek sing dipangku. Boten, Mbak. Sepurane lho ya. Aku ora ngerti nek sampean iki Mbak Gembrek. Lah foto profile gambar macan lho, Mbak. Gembrek aku iki lho Mas, kamangke bocah-bocahku. Wah. Sampean yo ngono lho lah foto-foto profile ganti ndas macan. Iya nenek sing larani gene iso tak brakot. Beyo. Wis sana. Awake gede bisa. Gremeng apa to Mas lagi? Masalahke bobotku. Jujur ya, Mbak. Kriteria aku ki yen wong wedok sing tak seneng iki bobot sekitar 1 Nah, sampean kira bobot piro? Yen aku yo ora nganti swidak to Mas. Mosok bodi-bodi kaya ngene iki praya nyedhak sekintal enek iki. Sampeyan ora percaya? Aku lho yang 57 58. 57 apa kimpolamu sing tengen kuwi. Lah sing kiwa ora mbok hitung. Lah kae mumpung enek timbangan, jajal timbangan kok curiga aku. Ditimbang. Ya. Lah nyapa wi jarume kok mbok tutupi sikil iki? Ora apa-apa Mas. Aku kan ngerti jarum trauma to karo suntik. Bukaan. Sikilmu wis bukaan, malah arep buka daster piye kok. Ya, lah tenan to. Undulane lho ana separo dhewe. Kok jarang wong kok kaya aku dibati. Isu sapa kowe, Mang? Apa to Pakno? Cah cilik-cilik kuwi lho. Jan ngawur kok. Jan mosok barang-barang sing rai. Lah rumasane pasoyanku joglengan ngono kok piye? Hei, metu kowe le. Aja lempar tangan seperti batu. Walik, Truk. Oh iya ya Pakno sampai kualik. Hei. Pakno, lah cah cilik-cilik kok nganti ya? Nyapa kowe kok golek cah cilik-cilik sing ngebrek rampen mengaku. Uduk Pakno. Aku mung loro dhewe bocah mlayu rono. Lah sikile kabeh 6. Berarti kan bocah 3. Kowe nggo tak panjat mencelat to. Derane sing ngebrek kowe mengaku ya kok panggang ngengkel to. Oh walah tiba sampean tenan to Pakno. Yo nyapa. Ora apa-apa Pakno, nek patah sampean sing ngebrek rampen memang gak apa-apa aku ikhlas. Nah, ngono lho dadi gampang. Pakno, lha iki terus piye? Terus ben hias matos kuwi. Aku wis ngenteni kowe Katmang. Lah kok trimo ning kene kakan rengkek sing senam sing gadalan jarang. Iya, aku tak persiapan Pakno, aku ben kuat perang unggahan ngono lho. Wis rasa kakan ngomong. Ayo. Wi, tipe dikukut sik. Wi tip larang build up kuwi. Kok sampai rusak, hiasmu sih tak gejol. Wis makan punggung to iki. Sri. Nggih, Mi. Wis mateng urung ricamu kuwi? Sampun, Mi, sekedap. Monggo Mas jenengan cobi, ricane enak banget loh. Nggih, Mbak. Gendeng tenan. Warung kok gede. Tapi pelayanan kayak resto bintang 5. Lho, Nduk, nyapa iki nang kono ki? Dikeke mami, Pak. Wis ora sah mbok geret iki kutah kabeh malah ra sido mangan engko. Ricane dicobi, Mas. Nggih, Kak. Ayo.
iki jane lawuh obat tradisional ya. Kok kudu ngker tok iki. Dulang ya, Mbak? Dulang. Nggih, Mas. Enak ya, Mbak? Enak, Mas. Dan ngono pisan kas, ben mantep ya. Ampun. Wis to pisan kas. Ampun, Mas.